50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Mergo duit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% dulu. Sing jenenge Donorasa 50%. Terima kasih. Terima kasih. 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Niku mboten Mas kula pas tanggal iku kula bentrok. Bentrok tanggale lokasine. Bentrok lokasinya. Ora. Loh, bentrok karo wayang padha wayange. Sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah. Bentrok karo bojoku aku ning omahku. Dingin ning aku, nek aku ki lu. Jare lu aku. Loh. Tak tapuk lambemu lho kok. Sampean gue. Gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogo ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan. Luwe. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu, sinten ingkang badhe mundhutke anake kethek lanang kali kethek wedok monggo. Napa? Lek napa sampean? Meneng sayang. Aku Meneng. Lek napa? I can hear the sound of violin long before it began. Make me jealous, only you know how. Sway me smooth, sway me now. Lagu-lagu yang telah kau janjikan itu sudah cukup. Kuwi Agim apa Panghaji Roma? Iki komet tok. Gak aku. Lah kuwi padha karo kawin. Kok Mas Pridik. Kene minggah ning sasana pagelaran wong bagus. Aku isih seneng Kaget aku. ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti, kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Buat warga masyarakat Ampel semuanya. Ono Mas Jo Kritik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas Rudi Garek. Oke Bang bagus Mas Jo Kritik. Doyo warga masyarakat Ampel matur nuwun. Oke. Siap. Siap. Matur nuwun. Siap. Tresnanono aku sing kaya besar Ngampel. Ya, mudah-mudahan Mbak Lurah seluruh jajarannya ke pemerintahan Ngampel insyaallah barokah sedanipun. Amin. Cakra Hebat Indonesia. Kone. Kanca-kanca parkir matur nuwun. Bapak-bapak, Babin Kantibas, Babin Sat, terima kasih. Tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene luar biasa. Ayo cakep kanca piye. Kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero
tresnoku sing suci nanging blontor poneng ati nganti besok kowe ngancani ayo Yo, aku wise seneng ngancam setia untuk menemanimu kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu alhamdulillah. Iki tembang apa to wong bagus? Mas menika Kritik. lagu terbaru dari karya saya judulnya Gondeli Tresno. Gondeli Tresno Nggih, iki nggih. tak rungokne secara keseluruhan panjen lagu iki bisa menghibur. Alhamdulillah. Jadi bisa menjadi peredam segala Amin, amarah, amin. mbuh Amin. bebrayan, mbuh Amin. bermasyarakat. Amin, Jadi, amin. Tembangmu iki edukasine luar biasa. Iki saged-sagedipun kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya sagedipun kula dados komedian utawa dagelan Iya. saged kula berkarya nggih kula jangkepi berkarya lewat lagu. Alhamdulillah. Sopo sing gelem nulis iki bakal awet. Nggih, nggih. Nanti osok dikenang anakku. Putu, Anak putu, putu. putu. Mula matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Salam taklim kula bekti kunjuk dateng beliau Bapak Lurah. Pak Lurah, Pak Haji Kolaif. Pak Haji Kolaif, alhamdulillah sedaya perangkatipun Nggih. kasengkuyung sedaya Forkopimcam Musmika janipun lenggah dan didukung warga masyarakat Ngampel sedayanipun. Sedaya uga Ini para Bapak Kasun. Betul. Kene iki 11 dusun. dusun. Luar biasa. Kula kekompakan mboten kok wonten ing babakan wonten desa kemawon. Heeh. Tumuju wonten ing bawanipun mulai RT RW dan kasunipun. Iya. Mokal yen iso terselenggara kaya malam hari ini yen mboten ego pratikle para warga masyarakat Ngampel. Iya. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Ngampel Luar malam hari biasa. ini. Iki jenenge Tuh. oplos, oplos. Saya mendapatkan WhatsApp dari beliau Sinten? Gus Wakil Gubernur Oh, Gus Emil. Gus Emil Emil Dadak. selalu mengamati kegiatan masyarakat Jawa Timur. Wow, ngono. Alhamdulillah salam dari beliau untuk masyarakat Ngampel yang selalu guyub rukun kompak menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan malam hari. Nggih, ya kula ya dangu mboten panggih kok ya. Iki kali. kepengker wonten Expo Jatim Oh, Kepal ngono. lajeng dalu niki salam kagem masyarakat wonten ing Ngampel. Nggih, Mula berarti dalu otomatis niki kegiatan malam hari ini juga dipantau dari provinsi. Provinsi Jawa Timur ngoten. ngoten. Tepuk tangan buat Ngampel. Wah, Hebat kaya ngeten Mas. Pak Lurah, Pak Kasune sik nom-nom Mas. Diaturi kok ngriki saben kegiatan mesti nanggap payang. Oh. Tur kula nganti pekewuh njur sungkan nganti sungkan. Ah piye? Coba Mas sampean melu ngrasake kepiye njajal. Iki ya melu ta iki? Nun, Lah kok meneng ae lek melu? lah pripun wong padha klambine ora melu ki lho. Lah kok ora omong sing ngomong meng klitik tok. Aku sing tak pikir mek sitok-tok sik Mas iki. Napa? Aku lek kon mikir nyambut ge sik rung iso Mas. Sebab Lah opo? Mikir klambiku gegeden iki lho aku. Ngono kuwi wis nolowo, ngono lho. kowe iki lak wis tak omongi to, Bocah Mas. kok, Aku nek ngukur mara ning omah sampean mboten saged. Wong tangane tak kon ngirim ning omahku ya ora Kuwi sing ditene. jahit sapa ta sing jahit ki? Penjahite ngendi? Kula Mas. Ning Lah, nek iya. kula lak langsung ngukur. Heeh. Lah niki gandeng kula mara teng omahe kadowan, tangane kula ken ngirim tenggen kula. Ngono terus? dipasne ngono lho. Lah kudune ngene ngono kuwi ben ora ngrembreh, jahiten karo tanganmu. Ngono. Ben ora ngrembreh. Jangan melihat dari bajunya, Mas. Nah. Saiki akeh wong sing klambine apik, Nggih. ning pakartine ora apik. Justru sampean tak wehi klambi dawa ki ben pemikiranmu melu dawa. Panjang. Panjang. Tapi ngene iki yo ngisin-ngisini. Lah ngopo? Gegeden kok klambine. Gegeden ora. Ngono kuwi masalah. nggambarne kan lamun tok cita-citamu gede, ngono lho. Kowe iki tak wehi klambi gedhe ki padha karo ngedhekke kesabaranmu, Nah. keikhlasanmu. Ngono lho. Nyapa kok mbok paido ki ngopo? Ngene lah apik, kaya wong cebol to. Ngono. Wes aku. Kok dadak mikir aja. Kowe kowe iki ya ora beneng karo kakange mbok yo dikekne klambi Wis sing to ning kene pas. kok dadak moro ngarep nyapa to. Kowe ketok ganteng malah ngene malah ketok kaya wong pekok. Lho. Aja nyawang perkara fisik. Ah. Wong ki sok kala nun pangapunten. Piye? Kowe arep ketok pinter. Ning nek nggon pemikiranmu elek njur gelem ngapusi. Lah ya muspro to, Mas. Ya ora apik no. Malah kowe iki ketoke pekok ning pemikiranmu pinter.
Ya wis. Ngono lho, dadi akeh ning TV-TV akeh Ya, ketoke ya. wong Boh, pinter bakul ya, luwih. iki? Bakul. Kok bakul piye to? Kok tipine akeh bakul. Siaran bendina ning berita TV kuwi lho. Oh, alah tak kira bakul tipi. Kae wong pinter-pinter akeh. Oh, iso bakul Ya, TV. Gitu, Mas. Tipine Iya akeh. no, Ning- contoh. Nah, Iya, iya. pinter akeh, Iya, kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lungguhne wae aku rasa lungguh dhewe setruk ya sama Loh. aku. Tak lungguhke iki tak cat jenengmu. Mbok cedasku. Kok tak cat dasku. Kuwi lho, dulurmu nusul kuwi lho. Ora gelem tak tampani ya kono. Ari-arine nusul. Mas aku. Ari-arine kaya teko ya ngono. Wes santai ya Pak De. Kuwi lho, ya ra. Mas aku. Nek mlaku wis ngene kae wis. Muni bingung jenenge kae. bersyukur tuh sampean ditresnani karo Ki lho, Pak kowe Edi tak mau. seneni nek sing ra trimo. Ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? Iya no. Ngono kuwi. Wis dulurku kuwi. Lah, Ya, kene. ya. Ngono. Dadi padha karo anu ya Mas Kliti. Iki dawuh, Nyawang dawuh. kuwi aja mung nyawang kesinge tok, ning disawang saka jerone ngono Aja ta, nyawang maksudmu? jabane ning sawangen jerone. Ya, Mas. Heeh. Urung mesti jabane apik ning jerone ya apik. Lah. Urung mesti. Ngono lho. Didelok. Kayak aja mbok sawang kaya ngono lho. Iya iya. Ngewehi dhuwit 5.000 iki padha Terus? karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Wah, Lho. Siji Pancasila, Loro. sing keloro rukun 5 wektu. 5 wektu. 5 waktu salat kudu ditindak. dilakoni. Ngene mboten? Iya no. Ngene mboten? Kliti ketok ora nyaut Ora, babakan iki. Mas kuwi rukun Kowe karo setelan kancane. karo aku ya, ketoke kowe setelmu karo aku. Kliti kan mambengi panggah angel kowe mambengi. Kan mambengi kowe angel kowe. Tak omongke rukun ki rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite ning Heeh. delok artine, Mas. Nah, Berarti enek artikulasine. Pancasila, 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindak. Iya, iya. Tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Lah. Tegese awake dhewe kudu nyawiji dadi siji ning negara karo agama. Insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah. hidup dengan agama akan terarah. Terarah. 5.000 lho, Pak. Lho, Aja mbok delok 5.000 ne, Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Saman roh ngono. Pancasila ra? Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok ndalang jenengan niku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo sak orane aku ki. Lho nggih. Pancasila itu ada Aku berapa? ki sekolah lho, aku ki yo an. Pancasila itu silanya ada berapa? Ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. 1 ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Loh, sing teko 5 ki ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku teko silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lelek 5 Pancasila, sila. Wo celengekan kowe ngejak celengekan. Aja mbok jarak kuwi kena kadedayane dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya ngono. Pinter lho ki Loh, ngletik. iya no, Bos. Eh. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki mu Pancasila. Nggih. 5 ki enek neh apa? Lho nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Heeh. Kula niku teng ngampel udakara pun ping 4 Mas Budi. Heeh. Alhamdulillah. Dadi kurang cita. Loh. Niki kula janji yen Heeh. ping 5, Heeh. yen ping 5 Nggih. khusus ngampel Nggih. nimbali dalange jenengan, Heeh. dagelane Duojo Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Loh, nggih. Mergo dhuwit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi Edan. tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Sing Duojo. jenenge Donorasa 50%. Terima kasih. Lho, Terima nggih lho. kasih. Dadi 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Loh, Anu, ri bali rene ri. Ketoke kok suwung bocah wis iki ketok. ketularan ngene iki. Menika Pak Lurah lenggah wonten ngrika, Lah, para Bapak Kasun, Nah, juga Bapak-bapak saking Purwo Kincam. Nggih. Ya. Kok Iki, paling Mbah tidak ki Ampun. lak menghormati dari Lah, bapak-bapak Wis to. pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak iki wis karo aku seplek, Bos. Kolak contongmu ki. lho. Kok iso Mbah Kolak ki Mbah kepiye? Kolak Ip. Nah, Nah, ngono lho. Iya ta? Genep to. nggih.
Pesek anu kegedean lambine iki. Mas aku. Ya dilinting nah. Sesuk ketoken to. Nek sajak kedawan diketok. Lambine. Ya sak tangane to, ben rada njaba jero padha. Mbah kolake piyaine Mbah kolake wicaksana. menika piyantune wicaksana didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Kowe iso nggih tetembangan sing semi parikan ngono menghibur warga masyarakat? Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso kowe. Loh, ora iso no. Bojoku ora tak junjung kok junjung Mbah Lurah gitu. Maksude Ati iki bojoku nganggur lho, Pak. maksude mrodo Pak Lurah. Loh, Mbah Lurah dicet. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval iki Mbah Lurah yo dihiasi. Gak kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Alah, bojoku ora tau tak rasane lho salah dina. Kok ngrasane Mbah Lurah padha lanange yo yek. Sampean tak wetak ngono. sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki Lah. sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku ya Pak aku purul iki dipangku Mbah Lurah ya. Oh, aku dipangku Mbah Lurah. Maksudnya iki dirangkul. Mau gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Oh, kirek aku. Oh, Mas aku. Kowe angel lho dijak omong-omongan. Kire. Aku jan nek karo sampean iki kudu ngomong. Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Sing Nyelot ngomong. wong nyelot tuwek iki Ndak, omongane angel. Mas, tak omongi, Mas. Apa? Oh no. Apa? Saya tuwek kok saya angel. Mbah Lurah. Weh. Hmm. Oke. Lah kolake piye lho. Titen Somel. ora, Pak Lurah. Wis ping 4 kula ngriki Loh. niki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula ben saged ngriki kula. Weh. Banyak apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Iya no. Kemarin tak wehi selingan no. Kowe di Mbah Lurah nggih. Kowe iki lho, sapa wae dalange, sapa wae Iya. pelawake ning sing Loh. penting partainya menghibur. Iya, Nah, cuman ngono. nun izin. Mergo Apa? tahun kemarin aku ra sorene nyeluk dulurku lanang komet. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Kuwi ya tumus lho. bentrok. Bar kok kene Tegese- komet ya bentrok kok. Lho mboten tekse kula niku. Mboten maksudnya kula pas tanggal niku kula bentrok. bentrok Oh, tanggale tempuk, lokasine. tempuk. Bentrok lokasinya. Ora. Lho, bentrok karo wayang padha wayange. Siapa sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah Bentrok karo bojoku aku ning omah aku iki. Ora jadwal tempuk ngono to. omongo. Bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi sinawa ning aku. Lah alah. Alah, Kayak alah. omong apa to Tik? Kowe lek muni ngono, aku tak sauri. Aku lagumu kuwi mangke sing Aku maca. iki wis Apa? wis to. Aku Kowe lek salah, ngomong rebut keluarga. Lek karo aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, oke. Ini bak-bakan olah rasa nata ati. tak Iki omong. beda, Mas. padha karo mimpin desa Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbah Lurah menika Ah. kowe contoh karo warga masyarakate. Nggih. Iya, Sing no. dadi patuladan apa keluargane, Pak? Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho. Loh, nggih no, Bos. Internal, Dadi lek keluargane eksternal. Mbah Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakate ya Masyarakate. apik. Heeh. Iki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone Iya. sik. Jerone sik, Lagek mikir lagi jopo. pikir jabone. Heeh. Kaya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Dadi sampean ning Loh. ngomong ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho. Kula niku sok kula tutur-tutur keten iki. Nggih. Sok kula nek sing roh, wah keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Ayo, Ah. iya. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu. Padha karo ngapusi awake dhewe. Jarkoni iso ngajari ning Ora iso iso nglakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso ngenyangi. Saged lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku lek bojo kula ora tau geger, Mas. Wis to ning Lho, kene lho, ae, lho, wis lho, lho. ngono ae. Kok dadak rene. Omah-omah iki pirang apa, tahun? ngono lho. 15 tahun, Mas. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong hebat, lanang sing hebat, bisa hebat, mancing hebat. adur-adur Loh, ngomong Ki- rasane Mas, bojo. proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak guncangan, 5 tahun meneh banyak godaan. Ya, Muncul ngomong. 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Kalau oke. kita bisa melewati fase-fase itu, Weh, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Edan. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. happy life. Aku sering delok live kuwi sering aku. Delok live kuwi sering. Life dasmu. Tegese life itu hidup, happy life. Lah iya. Life. Tegese happy wife. Happy wife. Wife itu istri. Happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Loh, Kang Kowe lek iso ngono. nyenengne bojomu, wis to, kowe arep nyapo-nyapo bahagia. Lah, Padha iya. karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengne bojone, iso nyenengne masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. layakno Bahagia. bojone Mas Lutu ki saking bahagiane Loh. selalu ketawa dengan siapa aja. Wah,
Blater. Weh, bahagia Mas. Blater Bahagia. apa wong stres kok bojoku kok. Ngalor ngidul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis abo pasar saikmu. Nemen lho kuwi aja. Ora tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene. Mbah Lurah, Mbah Lurah. sinten asmane? Pak Mbah Haji Kolaib. Lah iki lho. Pak Haji. Pak Haji Lafadznya sudah asik. Kholaif. Kholaif nggon lafadz nggon tajwite kepenak. Kok. Iya. Kok iki wis huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya tuh jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan iso hidayah. lenggah. Iso dadi lenggah. haji. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki angel lho, Pak. Wah, Lek ora angel. duwe niat, ora duwe trentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal kelakon. Lah domongi ya. Duwe bondo, Niki kula- duwe ora gat nek ora niat. Niki nggak jadi. kula dongakne jenengan sok ben saged munggah haji Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sok ben lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten? Saiki jam kritik to. Nggih. Sok ben lek munggah haji gantine jenengmu Bapak Haji Dah Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji duit saka dadi dagelan. Lho. Dadi wetlan. Oh, Wetlan. wetlan. Duwite leh dadi. Mesti enek titel ngarepe ya. Ngarepe. Kados Pak iya, iya. Kolaib niku ta. Nggih, Pak nggih, Haji Kusnul Nggih. Kolaib. Kolaib. Iya. Oh, Kaya iki jenengan Mas Gareng. Wetlan. Mas Gareng iki sok ben lek cara dadi dalang dadi haji, Iya, sok iya. ben kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng mboten? Iya Mas Rudi Gareng tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng. Sokeh. Apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Lho. Mas Oh, urunan. Urunane. Urunan. Tanggapan ning dindinggon Tabung. sampean celengi iso dienggo munggah haji. Kuwi tanggapan ora urunan Loh, ngawur. lah kita kan urunan Mas. Terus jangan celengi to. Maksudnya Tak juruli besok. celengi, Tiga Nah. munggah tak haji. lumpuk-lumpuke munggah haji. Nah, mulane jenengan sok ben nun sewu iso munggah haji, asmanipun Bapak Haji Rudi Gareng Sok. Sokeh mergo sokongane Wong wong akeh. akeh. Edan. Nek ning nggonku kulino tukang nebasi pari, Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sok ben lek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho. Lho. Mergo isone munggah haji duit saka nebasi pari. Lho. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti Ngedoli Bapak- sawah ya karo ngeces lho. diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwike sawahe payu. Oh, sawahe iya, payu Pak diganti Wahyu. Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu Wong wedok sapa Wong nih? wedok. Terus sapa jenenge? jenenge Yayu. Terus nyambut gawene Nyambut gawe nakal pamane. jiwiti wong. Ora. Lah piye? Nakal ki penghibur malam. Oh berarti joget-joget ngene. Piye to ki kok iso? Sik to malam apa susah apa piye kok dihibur? Ora, Mas kuwi dadi wanita malam. Oleh bengi metu. Heeh. Anu to, lek esuk mulai. Loh. Piye to angel men to? Sinden berarti wanita ngene malam. ngene. Bukan. Iki sinden iki ora nek sing nakal. Sing diomong niki ya prasaja ya, amit ya. Nggih. Kuwi kaya sing mau omong limong. Purel, wis ngono. Eh. Ngono ra ngono kowe panggah angel. Lek dijatah ngono Eh. langsung dhek kelingan Ngene, koyo. ngene. Aku tahu ngono. Sik. Begegek ngene. Nah, Ya. Malah nemen. aku tak halus. Ben jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jenenge tadi. sapa? Mbak Yayu. Kuwi iso lek iso oleh karomah, oleh kasana, Nggih. insaf, iso munggah ning tanah suci munggah haji. Pikantuk. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik Wah, to. lha iki malah Nek- religi jenenge. Sik to, nek umpama sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wetlan duwite dadi Dagelan. dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kuwi mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing rangkina. Geting aku ngeso. Ki tontonan nggawa tuntunan Mas, lho. anu dikerek ngene. Apa? ngene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita ki aja kotor. Tegese ngemut barang sing rangkina ki wong wedok ngerokok Mas dikerek. Rokok ki apa orang genah? Loh, wong wedok ki lek ngemut rokok saru Mas Saru dikerek. dilulu miturut agama ya Ki ora saru. Lah iki genah ki Lah aku. lek wong lanang ora apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Wong ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu munggah ning tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. mari Mas. Mari ngemut rokok. Lah terus permen sing dimur. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi ya Lak tonyo terane. nyelot-nyelepor no. Nyelot-nyelepor kok ya. Ngene iki lho, Pak, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho.
Sing lenggah ki ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing ber-SDM tinggi, ana sing berwawasan tinggi. Iya, iya lah. Nek nggon ngrembug gelar ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya, iya. Oh iso ngemut kenapot kuwi. Rono, kowe ra mudeng tatananmu kok iso. Ya coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari yo guyone iki gendeng aja iki. Lah lek serius mbok yo ning bali desa kono kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah ya wis kira tutur to yo. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Nek kene iki nyambut gawe lho. Kok guyon iki piye to? Wajan sing dibayari nyambut kene guyone iki yo. Wong ngono. Iya sama. Kok ndono iki lak sura. Roh. Sura ki piye ben amprih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi ki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasaning rasa. Rasamu karo rasaku kuwi ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Mo. Lho, Bojoku mbok rasane arepe. Bojoku sik meni kok. Jaremu tas mlaku turut pasar, gonta ganti lho. Eten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Nah. Mula nggen lapangan pas niki pulane sura. Sura menika lak resik menika suci menika fitrah. Fitrah, Pak. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Niku leres, Mas. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat 5 pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Loh, lah ngopo? Donya ki sementara sik belum baik-baik saja. Weh, Alam saiki. Lho nggih, Mas. Maksudnya? Loh, kira sewu, Mas. Adik lek ndelok berita ngeri. Internasional ki beritane isine mek perang. Lah nggih. Indonesia isine mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulang sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngapa, tentrem ayem iki kaya ngapa. Dititik saka ngendi? Sura ki awake dhewe kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Oh ngono. Nggih, Mas. Oh iya, Mas. Lho ya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Elor ki paribasane saka banyu angin darat. Ya. Angin darat ki sok kala ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh sok kala akeh rajakaya sing sok kala tandure ora cocok karo panene. Oh ngono. Kuwi sing iso diarani prahara. Loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki sok kala angine gedhe, ombak banter, sok kala nelayan ki sok kala angel golek iwak, kuwi sing diarani prahara. Kuwi sing diarani Prahara. Angel Mas lintang kemukus iki. Angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki jubunule srengenge, sok kala sing madangi iso dadi madangi ini sok kala metengi. Loh. Nek cumlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Weh, Iki dadi lintang kemukus kuwi kudu didelok ulang sura ki. lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to ya. Sok ben yen enek satriya jumudul sing diarani satriya piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Satriya piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. kuwi sapa, Mas? Satriya piningit. Wong nyuluh kodhok, wong nyuluh kodhok. Wong nyuluh kodhok. Itu sekilo. Elek lagi. Kowe iki ngomongin satriya piningit, mosok satriya piningit golek kodhok tak wetak. Kowe iki jan ngrusak pakem kok. Sekilo Wong larang. mau jumlorote kidul kaya prahara, cumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba satriya piningit jam 12 metu bengi bathe cumlorot kok wong nyuluh kodhok iki lho. Wis tau lek katene tangane daglan iki bosok-bosok. Tak selingi tetembangan ya. Moh. Lho piye to kowe iki rumahku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Dadi sing karo praharamu mau. Kayak ana sinden ana Krisnia karo Ika, tak barengke. Jajali. Sinden loro ki tak barengke. Trotak. Kene. Mumpung sowan ngantel wong bagus. Ya kudu ya kuwi pandura Pak Kasun lan panitia.
latihan teko ya, Mas. Anu, arahe iki melu grup dalang Jakarta nih, Mami. Saplai dia mengenal bahasa Inggris. Nanti amin yes. Iya. Come here, honey. What's your name? Kowe iki nyapa to kae lho, bagianmu kae lho. Wah, mosok mbok kowe litak kemukus. Duk. Enek loro ki ya sitok eding to. Ora. Lah wis dhisik di anu kono ki aja terus mok rayah ngono. Kene lho, kene. Wong iki nrimo ing panggung. Trimo ya trimo. Wong kesel ning panggung, ning omah ya sakmene ning panggung sakmene. Loh, pancen jatahe sampean. Kudu ngono. Adep rene. Ya. Namine sinten, Mbak? Kula Ika. Alhamdulillah ya. Ika ki wonge kalem. Niki kula gaekne tembang ning pas karo bocahe. Oh ngono. Nggih. Weh, sian. Neme sak, Bro? Ika. Ngono. Iki jenenge Ika. Oh ngono. Yen disawang tambah Slendro. bahagia. Heeh. Slendro 6. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kowe iki ngejak slendro ta kowe. Sing teko kowe kuwi lho. Slendro kok pelok 6. Iki wonten Mbak Ika. Heeh. Yen disawang semakin bahagia. Heeh. Kita berdiri berdua menanamkan rasa cinta. Ayo cintane ditandur. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kena Aku ora tau lagu. latihan. Sing kuwi mau lho kaya Kekno. cinta-cinta mau lho, Mas. Sing ben romantis lho, Mas. Mbak Ika sama Mas Klitik. Iya. Enggak pernah main lirak-lirik. Iya. Kalau duduk berduaan, Berduanya makan iwak kiri. iki nyapa kok iso. Kowe iki Iki urusanku karo Ika kok iso. kowe iki aja jealous ngono ta. Oh iya. Mlayu-mlayu to, Mas. Mlayu model koyo karambel to cah kuwi. Tangane sampean kok lunyungen to, Mas. Lunyu bocah kuwi ngombe oli mo isuk. Mosok. Namamu siapa? Nama saya Krisnia sayang. Sayang rupane kaya penisilin kayak gini. Alah. Raimu domek. Ora lho kabeh kok obat to wong. Rupamu kaya paramek. Kowe kaya Botriksin. Rupamu kaya amoksilin. Kowe kaya apotek. Wis entek nek kok ngono ki. Komplit. Lah wis tokone Nek mbok. kula komplit enek obat mencret. Sing duwe Patrick. Ora Patrick iki nyang opo lho ya. Oh bocah nomok panganane opo. Ayo tung njajal gawekno Krisnia tembang ben marem. Ben aku marem, ben aku tambah Ben atine cinta mekrok. karo Mas, sampean. Slendro 6. Penye. Kamu sayangku Krisnia. Elah lah. Memang kamu dambaan saya. Apik. Kalau kita berjalan bersama, kelihatan kita saling mesra. Yo. Sik, lho gajimu, kemen gajimu. Enggak mau. Maaf. Masya Ini Allah. bukan gaji sayang. Punuk ini punuk ya. Kowe iki opo kuwi kapal. Jadi Kembang turi neng pinggir kali. Wong sing ayu sekali, apa kamu mau ku cintai? Mau dong. Kayak gaul loh, Dek. Satu jawaban mau dong. Lu tahu nggak sih? Le cucuke. Ini loh, kamu bilang gimana, Dek? Mau bilang gimana? Mau dong. Kamu tahu nggak sih? enggak sih? Lu tahu kagak? Lu tahu kagak lu? Gue. Lu tahu nggak? Kalau gue tahu. Lu tahu kagak? Lu Lu itu saya. jadi lu aku. Loh. Gue tahu. Lu tahu nggak? Lu tahu. Loh. Lu iki ndudingo ning aku. Dari aku. Loh. Kowe iki lu aku gue. Lah iya, awakmu gue aku lu. Ya. Lah iya, Lu tahu nggak? lu tahu. Loh. Gue tahu enggak? Loh, gue iki sampean iki lho. Dari gue kowe. Loh. Iya ta jelasno ki, Mas. Main sampe tabuk kan lu.
Jare lu aku gue awakmu iki. Iya, maksudnya iki. Kuwi basa Jakarta. Lah nggih, iki ngomong lho Mas. Lho ya kuwi angel ya. Angel. Kan bilang ke ini. Lah iya. Kamu bilang gimana, Dek? Tadi bilang gimana? Mau dong. Mau dong. Lah iya. Lu tahu enggak? Gue tahu. Lah iya, lu tahu. Lalu gue tahu enggak duwe? Sampean ki nek nduding aku ora kok gue. Ndudinge ning aku nek aku ki lu. Jare lu aku. Tak tapuk lambemu lho kok. Sampean gue. Gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogo ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan lu gue. Iki angel kok iki. Ya memangnya lu gue. Ngono lho. Sayang, Iya sayangku. aku tidak akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Waduh, sair. Bukan syair, Apa sayangku? Gurit. bukan gurit. Apa sayangku? Hanya tindakan buat kamu sayang. Oh, malah itu yang aku nantikan sayangku. Kamu ingin tahu? Iya sayang. Krenyes sayangku. Sayangku krenyes. Terus. Iya. Modele anu bojoku gampang terus. Kuwi jane kowe iki temumu ning rumah sakit. Teles trenyes. Aman petok wong wedok ki ya dirayu kok ya. Mas Bagus. Mas Agus. Mas Bagus. Maksudnya klitik ki Agus bagus. Bagus. A minor seberapa, Mas? A minor coba. Aku aja mbok tinggalke wong loro tetep urip dhewe aja nganti ana sing liyane nandur tresno selawase wong loro tetep urip dhewe nandur tresno selawase yo Kaya lagune Bapakku NU kuwi lho. Diganti cakepan. tak ganti ki lho nadane kowe iki jan karene rokne angel. Tak kira lagumu anyar. Karene rokne lho angel ra. Tak kira lagu anyar. Amun lho. Bapakku NU. Ibu muslimat lho. Diganti cakepane. Tak ganti lho lho. Piye bojone? Ra usah mikir liyane apike wong loro urip dhewe aja gagas sing liyane nandur tresno selawase rasa gagas sing liyane nandur tresno selawase asik bojoku mutokharom gak perlu banyak bicara Mutokharom enak apane karo bojoku. Apa? Bojoku mutoh-mutoh. Kuwi masane muntah gitu. ayo jale golek nantimu to ya. Walaupun kamu gemuk sekali. Sewu bapak-bapak ibu-ibu sinten ingkang badhe mundhutke anake kethek lanang kali kethek wedok monggo. Oh, urung tutuk kok wis joget ki lho. Ngelokne apa kowe? Ayo ngelakne apa mau? Saya ngelakne apa? Ngelakne apa sampean mau? Meneng sayang. Aku Meneng apa? ngelakne apa? Ngelokne apa? Ngelakne apa? Sepurane kilap. Kilap yo kilap. Kok bojoku bolokne apa kethek kok? Kethek gundulmu, kethek cilik gedhi beruk iki. Beruk ya. Beruk lanang karo wedok aja geger. Rukun. Cerah gawe bubrah, rukun gawe santosa. Kamu kok saiki santosa bakul cilot. Lah iya. Iya. Kono. Walaupun badanmu gemuk sekali, kamu tetap aku cintai. Kau selalu masuk dalam mimpi karena kamu pujaan hati. Kamu selalu masuk dalam mimpi karena di kau pujaan hati. Iki duwekmu, iki duwekku. Kowe aja melu-melu, aja melu-melu.
bojoku lemu kowe ora melu-melu bojomu kuru bojoku lemu sanajan kuru kuwi senenganku senajan lemu iki katresnanku bocah iki kuru seneng guyang-guyu bocah iki lemu seneng ngombe jamu bocah iki kuru seneng guyang-guyu bocah iki lemu seneng ngombe jamu jamune jamu kunir asem bojoku seneng mesam-mesem bojoku anteng atine ayem bojoku lamu uripe tentrem bojoku anteng uripe ayem bojoku lamu uripe tentreme aku ra beda karo awakmu ayo apa ki Ayo, kalah kowe. mikir Kalah kowe. ayo mikir nih ya angel nih ya tentreme awakku beda karo awakmu nanging kowe aja cemburu karo keluargaku keluargaku bahagia selalu keluargaku jaya selalu keluargaku bahagia selalu keluargaku jaya selalu bojoku dhuwur ngisor ya cilik bojoku blulus hei bojoku kan dhuwur kang ngisor ya cilik bojoku blulus gede Enek ginggi lho Mas Yanto. kok ora padha ki kepiye to anu bocok karo bokot padha gedine Aku wis bleset ki iki ben nembang wong loro. Tapi ngene Mas, Mas Kritik. dawuh Wonten pundutan saka para bapak kasun. Nggih, Pak. Panjenengan kon nembang dina loh bisa nggih. anu saged Pak kula saged Dina iki lho. saged Bisa. coba Mas minar Mas kok kuwi to Pak Wingko, tik. Mboten Itu contoh nanti. nih. Oh contoh, ya, jajal. Wong dikira ora iso. Minar Mas. Mas bagus. Dino sayang. Nggih. goblok Angel. lagu sing tren Dino iki lho. duduk kuwi Pripun? Dudinok gandul Dudu kuwi ya dudu kuwi. Dina iki ya dina anyar, dina sing anyar. Sepurane aku ra samar. iki engko mesti dibayar Mesti ayo kita angel katamu banyol dadak Tembangnya apa wong loro iki? Dok, sayang salaman sik. Aja sampe derdah. Masamu bodoh kok kok salaman. Kok salaman piye? Wong wedok ki nek salim karo astane Pyayi Kakung kok gelem ngecup ki padha karo ngecup Aswar Sahat. Apa? Balik. Ajar Aswar Jahat. kowe iki cakemmu Lah yo. cakemmu lek ngomong ya Ora lho. kita tamu sik izin Mas Gareng Aku isin. kowe iki tak dudoi ngene kowe iki lek ilmu babakan ngene teko omasmu Pripun? wong wedok Nggih. lek gelem ngecup astane wong lanang Nah, niku lho, iki padha karo ngecup astane Anwar Said Ajar Aswar. kok ya Ya, Dok, ngono, Dok. Nah. Dok, kene, Dok. Salim sik, Dok. Ping pisan, kecup. Kecup. Nah, ngono kuwi padha ngoprol dosa-dosamu padha karo ngecup ning ben Dok Iya sayangku. ben dosane luwih moprol aja dikecup tok nggih Ya apa dilat dikerapoti. didilat Asane ki. Kuwi ora dilat tangan, dilat budik kaya. Tembange wong loro niki badhe ngaturne lagu sing fenomenal. bajing lucan Pak nggih. Mboten apa njaluke Kitir Sumilir Oh. iki. Ning dicampur gamelan ya Kitir Sumilir. Siap. Kitir Sumilir ya. Wis. Wis sampe sesuk nek. Heeh, awake dhewe kudu ngono kaya. Mas Kitir mambi tak tinggal mulih kowe. nggih betul apa aku yo bagi mulai Monggo Mbak Jeng. Yo, Kitir Sumilir cakap budaya Indonesia Ayo. Tangan tiap ono Mbak Ika Dek, ada maju Dek, beta. ono Mbak Nia Oh, balungane. Dok, rada bener. Pam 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 pam
lungka-lungka ketiga oh cacake anggere sing nembang aku tabuhan iki mrene digawe elek ngono. Wah, apik niki apik niki. Sak elek-elek sing nembang mesti diapik-apike musike. Lho ngono. Nggih. Berarti ngelekke aku rumahku. Wong dirungokne ora cetha. Iki mau anu spesial pundutan saka para bapak kasur. Amin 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 nggih. Ngersake lagu Dina nggih Mas. Dina menika panjenengan apa Mas Kritik apa ben tembang sinden? Kesanipun mangke wonten pan-papanipun. Para waranggana menika. Oh waranggana. Nggih. Lagu-lagu niki lagu-lagu sing lagi trending to Mas. Lagi anu hit-hite. Hit nggih. Ora anu Iba Andre hit. Nggih. Hit Baygon menika wonten ya betul. Kuwi berarti tunggalane dua iblis kuwi kok ya. Niki ben tembangke mboke Caca. Lah nggih Mbok Caca. Lagune Denok ya, mbokmu. Kene ngadeka. Sepote anu mon, Mbak. Digawe luar negeri, Mas. Apa kuwi? Kaya Kennedy lho, kaya Kennedy. Malih anu lho, saploke mambengi luar negerian terus lho kuwi. Lah wong dalu ki kontemporer niku. Iya. Rumah aku. Yo, anu. Nek. Lah ngono kaya Kennedy, Mas. Heeh. Tretetetetet. Selamat malam warga masyarakat Ampel. Bersama Kabupaten Mas Rasul. Iki apik lho iki. Pas. Iki cara gawe dasi kupu-kupu. Harus ngangge rompi, tapi dudu rompi kucing mok colong lho ya. Ngangge rompi. Dasi kupu-kupu terus topi walang sangit. Kok walang sangit lho. Walang sangit. Apa ngono kae? Ya ngono kae lah pokoke. Dadi balenono. Tiketmu. Loro boyo. Loro ku tak pijene le, kene le. Iki dance sing mirsani kok Amerika Serengat bareng. Amerikano. Serikat kok serengat. Gini, jajali. Nek Gus bagus. Ya contoh, tembangan ya. Oh. Ladies and gentlemen. Terus piye dekulku tabrakan. Lah.
Iki ya mosok dadak nggo ning Sangkal Putung. Kecelakaan. Wong sak tetet ning Sangkal Putung di rumah aku. Piye wong dengkule padha mbangire kok. Aku Dengkul kok bangir ki lho. nyang apa? Jaluk ditutuk kok piye? Wis alon-alon bae. Mulakno ben ora tabrakan dengkule lek latihan teko. Wis tak omongi to. Iki cara Piala Dunia no kartu kuning kowe. Ora kuning, merah langsung kaya dengkul kok ditu. Iya. Ladies and gentlemen, the dengkul Dengkul endeledek ini. and the tatap. Tembangnya ben tembangnya Putri Sartono untuk warga masyarakat. Menika pangapunten Pak Kasun nggih, kersane tembangnya Presiden. Menika rekomendasi saking Mas Kritik. Denoke lagune Aduh dengkul. Denok. Wis adu dengkul Mas aku. Ya Mas. Ya. Mereka Mas Slamet, Mas Kasut ngeplak. Sakra Budaya Indonesia. Iki lho boleh kasa. Iya ta. Mbok ngene iki sekali tempo karo bojone dijak ditampilne. Bojo bakal ngene omah. Sakra Budaya Indonesia. Apa? Putri Sartono. Mas Lidik, dawuh katimbalan. Ingkang dipundhut tetembangan mulak panjenengan. Ning aku nyuwun ijolono ya, sampean duet kali sinten Intan napa Mega Mang Milih, Mang Milih. Pun kula nderek Berdua mawon. dawuh panjenengan. Intan mawon ya. Nggih. Ajake kukur-kukur kuping ki mathuk Dek. Mboten kok kukur-kukur pun niku gogrok lingsane. Mas aku. Kene jumenenga sepote sing dawa. Lulo lulo le le lo le lu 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 lo le ya. GC. Ji. Siap. Ji. Ro lu jos. Ta ta du ta da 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 Ngene kok ben tau njaluk mundak. Ini Nggih. Bagaimana pendapat Anda tentang duet maut ini tadi? Duet romantis, duet maut itu apa nyanyi ning tengah ratan Mautnya sangat luar biasa itu jenenge maut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya nilai ya lagu-lagu yang telah kau janjikan itu sudah cukup.
Kuwi Agim apa Bang Haji Roma? Iki komet tok. Gak aku. Lah kuwi padha karo KW kabeh ngono. Mas wis KW dadi KW. Lah yo pengen kaya komet tok Mas aku. Iya. Aja kakenan guyu sing ndak. Bagaimana pendapat AA tadi Ayo, gak boleh ketawa. tentang setelah nembang kok terus minum itu ngosrong gulu. Itu apa? Nek guyu aja dawa-dawa. Nah, kalau saya bisa bilang bahwa duet kamu pelekan kodok. Ana Mega Wigati. Siap menika Mbak Mega Wigati. Ya, Ini Nduk, jumenengo. None neno. Ya, ya. Iki jogete apik. Aja nek kok joget mlaku ae apik dek iki. Pancen niki ngerti Rama, Mas. Lah, domong. Dadi Wiraga, Wirama, Wirasa. Terus duwe kenalan Wiyaga. Dadi Lah, kuwi apik. Lah iya. Terus sesuk akhire Widawa Wite. Watawati srandalan, awak kuat ati gronjalan. Jalan. Dadi lemben-lemben roti. Biyen-biyen saiki. Nah. Lho Sandale guak ngalor. ayo. Bakale awake dhewe Amor. Sandale buak ngidul, awake dhewe sampeyan bakal kumpul. ngono. Sandale buak ngulon, awake dhewe besok dadi Apa sediane bakal kelakon. Jangjing. Kapan-kapan mancing. Sekartaji bakul jamu. Maksude Ya wis bakul. parikesit dadi ratu. Lah kuwi kalau di Sakit hatiku. ora serak. Ki lho gambarmu. Domongi cekidot. Kurang siji no. Apa? Tenonge dilumani. Oh iya, omongnya kenane Mas aku. Sri Uning Mustika Tuban. Mustika Tuban. Kalau dhisik aja ngresula. Ayo, ora ro kowe. Ya update. Yo, dek pancen ning Tuban iki pas ning Jatirogo. Oh ngono, ning anu dong makam. Tembane apa, Nduk? Asli, kanca-kanca YouTuber dawem. Lho ki kulino ngetune sapa-sapa to? Iya, karena yang beredar di YouTube ki akeh banget. Mulane aku terima kasih pelawak-pelawak itu dituntut untuk kreatif luar biasa. Dan jangan salah bahwasanya kita sebagai pelaku komedian tuh dengan teman-teman komedian tuh Anu ada gap enggak ada. Enggak ada sinergi, selalu berkesinambungan. Rival ngono ta? Ora. Iya, eneke saling mendukung. Mengisi dan melengkapi. Heeh. Ngisi apa kuwi? Ngisi. Memberi peluang. Oh sampean tak kira nek ngisi sake kancane. Lah nyapa to. Sak kowe bengong lek ngisi kok. Padha beke. Banyak yang menggalakkan persatuan dan kesatuan. Seni adalah sentuhan hati Nurani. Seniman kuwi sering nipu teman. Heeh. Kula niku malah kalih kanca-kanca dagelan niku duwe grup niku DWI Mas. DWI. Nggih. Apa kuwi? Dagelan Wayang Indonesia. Oh, berarti enek musda bareng. Wah, enten musyawarah dagelan. Musda ki apa? Musyawarah dagelan enten. Oh, aku ya enek musda. Musyawarah dalang. Musyawarah dalang lho. Karepku ning mok kobongne ya gah. Tapi kok penting Mas. itu. Gadah komunitas KPK, Mas. Lho, anu Komisi Pemberantasan. Boten komunitas pecinta kritik. Wong ngono. Nggih, lek kula kopoken. Artine Yo ora artine yo mambu kuwi kok. Lah iki kan duwe anu obat patok komik. Komunitas Mega. Oh iya api. Apine kondur. Ngapa kuwi? Kolorane sendur. Komunitas sendur. Komunitas sendur. Nah, kula damel niki cah-cah niki jago-jagoan sing damel intro stock, Mas. Apa kuwi? Apa kuwi? Opate Patrick.
anu ta motor metik ta karo. Ana ledik kuning kok. Tembangnya apa, Nduk? Negara angin nggih. Ya. Aku pengen ngrungokno langsung. Aduh. Aja nganti liyane kuwi. Ngono karepku ki. Aku di komunitas. Apa? Kopok. Oke, ya. Sesuk anu wis rada banyu to, cara encer. Negara angin. Nggih. Coba mumpung ana Mas Kritik. Tak revisine nduk engko nek. Wis tadi iki Enggak, suarane Oh gitu. iya. Soalnya kan pitch controlnya bagaimana kan harus ditata. Iya, karena pitch control itu beda karo pitch of the tour kan beda to.